yen aku mumbul jleng, yen aku ngene panggung. Oh, piye-piye kuwi? Dadi sik ditutuk panggunge. Oh, kan ditutuk panggung sik. Oh, iya, Jiro iya. Lu. Rodok rene nggonku ora tekan aja dadah. Olah kecedakan. Oh, ini jare ora tekan. Sing ndi to raine? Dhuwur. Heh. Oh, lha kono yo nek ra jute kok. Tak kira gelung. Di. Iya. Aja ragu mergo warga kene iki mendina cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk, produk. Sangke okay susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namane aku kok Mas. Monggo Mas susu. Wong sak kampung. Iki mau kabeh. Pi mau sak urunge tekan kene ngetan sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko kono mau kok. Keblasuk teko kono aku terus, "Nggo Mas, piro?" Aku ya ngono to. Bon nggih soren-soren 350. Aku lah yang ini lah, itu namanya memupuk dosa. Saya satu seket enak ra, aku ngono. Duduk, kamu ya. Pada cadarnya itu. Hah? Pada cadar bukan? Bukan. Oh bukan. Cadar apanya enggak pakai cadar? Wah, wah, siar lo. Bisa aku. Oh pacar, bukan. Iki aku. Masa Mas Yusuf kok, Mas Yusuf kok pacarnya bantar dadu? Masuk. Oh, iya. SMP ya? Iya. Yo yo coba. Sekolah menengah pertama. Sekolah menengah pertama. Tarik diri diki ya SMP. Sampun mana bisa deh, sampun mana pindo. Sampun meh pejah. Yo ma.
Lo josok ngece nduk. Ya. Ndak keweleh tembe mburine. Ya. Ning nek kira-kira sing diece iki polah wae ora apa-apa. Ya. Ngece iki ora kok teges nyacat ora. Heeh. Ning iki rasa gumun no bocah kok kakean polah. Ya. Sopo to, Mak? Ya sing ngelakoni rak ya krasa dhewe. Oh ya. Ya. Tak kira kelebon tonggeng apa. Iya. ngaturke panuwun sartane ngaturke kula nuwun dhisik nduk ingkang sepisan. Ya, Mak. Bengi gawe dhewe sowan ana ing ngendi? Nah, dalu niki kepareng kula ngaturaken kula nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Muji Harsono dalah Mas Irwan Effendi. Ya. Wonten ing laladan Joglo Alit Kemiri Kebu Ngiri Kerto Turi Sleman. Ya, heeh, Mak, ya. Heeh. Ana ngersani Bapak Muji Harsono kalian Mas Irwan Effendi. Heeh. Bener, Nduk. Ya. Bengi iki acarane apa? Nggih menika tasakuran pengelolaan susu kambing Umske. Ya. Ingkang kaping 12 tahun ugi raos syukur dumateng Gusti bilih nalika wekdal kepengker Bapak Muji Harsono menika dipun paringi ganjaran iki menika sakit. Oh ya. Lah sak menika sampun diparingi sehat wal afiat. Ya. Mila putra-putra nggadahi ujar badhe gelar ringgitan dalu menika. Ya, heeh, Mak. Heeh. Utawa penyane Bapak Muji Harsono kuwi nalikane sakit. Ya, kuwi kagungan ujar. Ya, kagungan punagi. Ya. Sesuk kapan mari arep wayangan. Ya. Kepareng nimbali awake dhewe sak kanca iki, Mak. Heeh, ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya. Ning atase ming asak awake dhewe. Ya, ditimbali saka laladan Gunung Kidul. Ya. Ning laladan Ngayogyakarta kene iki akeh para dalang-dalang senior sak nduwuri awake dhewe adoh, Nduk. Ya. Ning ya jebul tinemune sing ditimbali awake dhewe saka Gunung Kidul kono ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya, iki uga kaberkahan kanggo awake dhewe sak kanca. Ya. Lah ya alhamdulillah dilalahi lho. Ya. Kepiye, Mak? Ingkang nyungkuyung awake dhewe iki rak ya para-para seniorku kabeh. Ya. Nyane Mas Roni, Mas Sulis kuwi wae luar biasa. Ya. Lah ya ya, Mak, ya. Heeh, melu mangayu bagya ya, Nduk. Ya. Awet wis keleksanan tasakuran pengelolaan susu kambing Umske utawa ulang tahun CV Umske ingkang kaping 12 tahun. Ya. Mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka. Ya. Ya. Apa lho? Ya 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 ya. Ramutu iki. Mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka. Amin. Tambah sansaya dipun paringi ganjaran. Amin. Pun Bapak Muji Harsono sekeluarga Mas Irwan Effendi tansah ginanjar wilujeng kalis niring sambi kalau tebi saking rubito. Ya, amin, Mak. Ya. Ngaturke panuwun sartane muga-muga ujare penjane Pak Muji Harsono bisa diluwari bengiki. Amin, Nduk. Ya. Penjane Pak Muji Harsono ramutangake. Ya. Awake dhewe sak kanca sartane Gusti ya uga ora kepotangan. Ya. Usah sinampurna. Ya. Sapa sing rabi? Ora rabi. Kok sah. Sah sinampurna kuwi tegese ling ngluwali ngluwari ujar. Ya. Ngaturke panuwun. Heeh. Wah, mbeng iki hawane dasare adem. Ya, monggo suguhane mi. Ya. Mi apa? Susu iki lho, Anduk. Iya. Susu kambing Itawa. Bener. Ya. Rong tahun kepungkur awake dhewe ya wis wani lalatan turi kene. Ya. Kuwi peneri sih Pak Lie. Mas Irwan Effendi kuwi ning sebelah kulon kono. Ya, iki tane. Ya, Mak. Heeh. Wah, ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Ya. Wis melu seneng melu bombong, Nduk. Ya. Ngaturke sugeng rawuh sartani panuwun wonten ngarsanipun para tamu undangan nggih niku Bapak Lurah Ngiri Kerto, Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak Bambinsa, Bapak Babin Kantipmas, soho penjahibu Bapak Dukuh Kemiri Kebo. Ya, matur nuwun. Ngatur ke salam-salam, Nduk. Ya. Salam kagem keluarga penjahibun
Bapak Mujiarsono dalah warga ing Madukuan Kemiri Kebo Giri Kerto Turi Sleman mriki ya ngaturaken sugeng dalugi kaku kadang muda-mudi karang taruna ya mak heeh ngaturke salam uga kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri Satu Gunung Kidul ya alhamdulillah aku sedina wingi iso menyang ya. Oh, kowe iki iso menyang sedina kok bangga ra ya. Areng ya maklum ya Nduk. Ya. Orang gaweane ya akeh. Ya. Awake ya ora kena dipeksa. Ya mah ora dadi ngopo. Pamirsa live streaming sugeng dalu, sugeng ngamriksani wonten pundi papan. Mugi tansah sehat walafiat. Amin. Kiyo karo iklan kaos neng kono operator ngarep operator sapa-sapa operator. Operator son ya kiwi wis gawa stok kaos nduk ya ya ana pamundutan apa mak dari sobat ngebiar nyuwun mawar kuning agem nyepot mbak El, mbak oh ya disepoti mawar kuning ya transfer 500.000 kalian menjabur Bapak Haji Saidu Girawo kenan Pak Kus Nanto labasan pakem ya lah mau awake dhewe rak ya diampir kono daleme Pak Haji Kusnanto mak ning ya kanthing wektune iki mepet ya wah ngono nek mampir ndono heeh jajake martabak telur iya ha piyayine lenggah kono heeh matur sembah nuwun sanget ya heeh ngaturke panuwun iki mau aku entuk mandat titipan entuk amanah nduk saka sapa saka penyayipun Bapak Mujiarsono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Mak Cangik lan Mbok Limbuk panjenengan sakru sampun. Tindak wonten ing dusun Kemiri Kebo wonten ing Joglo Alit panggiranipun putra Bapak Mujiarsono adicaranipun tasakuran pengolahan susu kambing Umske sampun 12 taun dangunipun. Ya Mak. Ugi raos syukur dumateng Gusti bilih nalika wekdal kapengker Bapak Mujiarsono dipun paring ganjaran sakit sak menika sampun kaparingan sehat wal afiat mila putra-putra gadhahi ujar badhe animbali dumateng Mas Yusuf sak rombongan alhamdulillah sampun kelampah dalu menika ya ngengeti sak menika tasih wulan sawal Bapak Mujiarsono sak kula warga ambok bilih anggadhahi lepat lahir saha batos dumateng sedaya warga masyarakat ing dusun Kemiri Kebo lan sak kiwa tengenipun nyuwun agunging Sih Samudra Pangaksami nyuwun pangapunten ya salajengipun nyuwun tembangan pepeling dipun lajengaken sinom nyamat kanthi gandrung asmara matur sembah nuwun Mas Yusuf sakru wassalamualaikum waalaikumsalam oke layange ya mak engko diwaca siji-siji karo ngunggahke bintang tamu nduk ya bintang tamu nih sapa bengi iki wae iki sapa bintang tamu nih ya lek gareng tralala oh ya bapak nih Damir gandeng iki sih sasi sawal iki aku ben njaluk pitrah oh ya karo Pak De gareng tralala apa lek gareng karo sapa meneh karo yo Mbak Yune Mas Damir oh ya sapa jane Mbak Ledes sapa Ledes Idiada ya Odur kada rodus adalah ada sudu bosnya genah sangkem lagi Mbak Elisa Urkarus Alaso ya diaturi munggah panggung ah seperti mawar kuning mah ya ya buka saron wae mas ya Thank you.
Sembah nuwun Mbak Elisa. Mas Yusuf pripun kabaripun? Alhamdulillah. Sorry ya tak sambi ngitung dulu. Iya Reti, aku karang ya bocah ki ya lagi seneng-senenge golek sangu Pakde. Dadi ya dilumpluk-lumpluk-lumpluk. Dikelumpluk-lumpluk. Kelumpuk-kelumpuk. Ya itu maksudku. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam. Ketemu ke panggih meneh ya. Macange limbo Mas Yusuf. Ki aku ra dhewe lho. Heeh, weh, halo Tap. Halo. Sehat? Sehat, Dik. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Om Gareng. Mas Yusuf. Sehat, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepurane rada watuk pilek ora apa-apa ya. Oh, mboten apa-apa. Ora ketok. Malah kaya entit iki bisa. Kok kaya wis plek gitu ya. Wis kompak ngono siji lan sijine. Dap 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 dap. Aku lak jeruk legi. Cerok legi. Kono ngelebak. Tonggo, tadi wis gawana. Tonggo, Dik. Kanca ngopi, Mbak. Iki nek ora krune Mas Yusuf gak nek sing paham. Mas Yusuf ki jeruk legi. Aku ki pernah menorehkan noda ning lebak. Iya. Pernah kan? Tahu tate, tahu nate. Ya, nate. Dadi iki sing paham. Nate natone. Ora menorehkan sejarah. Menorehkan sejarah sehingga timbullah yang namanya jabang bocah. Olah megater ya. Ninggal katok olahraga. Iya coba. Ninggal katok olahragane ana tulisane, Bos. Ana tulisane. Aku kene, aku lagi. SMP Muhammadiyah. Lebak. Katoke. Kowe ngerti ora sing tak nodai sapa? Ora ready. Tak kenalke. Sendi. Heeh. Alah, mbok yo gitu to. Tadi iki cek celebeke, CLBK. CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Bersemi kembali. Mulane kok sengsem ketok yo, langsung sumunar cahyane. Tak omongi, aku karo iki patutan siji, kowe ngerti urung? Durung. Ayo tak kandani. Dindi iki padhe. Dindi patut damar bapak. Bapak. Eh Mas Jurene. Jaluk Pitra. Jaluk Pitra. Bodho iki sih bodho. Dipitrahi. Sasi sawal tak ententeni kok kanca-kanca ki duwe wong anak do sungkem marang wong tuwa. Kok anakku damar iku ora teko dhewe. Wis tak cepaki blek isine rengginan mongkone. Aja kebangetan to, yo.
Maju. Ujung aja. Ya mak. Neng endi to Lil? Tak belehke pitik, tak belehke apa-apa kok ora teko nggone pake. Ala tanpa rupa ki sak perangan badanku ki ana balung ana getih sing tumetesno awakmu lho cabangku. Omongan njaluk sepura ngono. Kok bodho ora neng nggone bapak. Diigohke. Madhep rene. Iki bapak. Aja nangis. Aja isin to. Nah, lumrah iki nek anak iki nek sasi bodoh, sasi sawal iki piye ning wong tuwa. Sungkem. Pangapunten. Sing cetha omongane gitu lho. Sing cetha, sing cetha. Salepatan. Kang Putra. Kang Putra sapa Durmagati apa sapa cetha? Omongane lho, kaya nek Durmagati Damar Tralala. Oh, Damar Tralala. Damar Sangkuriang. Damar Tralala. Oh, nangono ya cetokno kale. Cetoke. Tresno bapak. Nyuwun pangapunten. Dalem nangis. Iya. Daya kelepatanipun Damar Tralala. Semono uga bapak akeh lupute kawit cilik bayi cenger ninggalke kowe. Ketemu ana kene jebul kowe isih darahku dagingku dhewe tole Damar. Sepiro gede nih nggone bapak lupute lupute luput sepiro gede nih lupute bapak sepiro gede lupute bapak bapak njaluk pangarupamu pangaburamu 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 pangarupamu pangaburamu alon-alon to pangaburamu mu pangarupamu wis angel iki ya le nggih pak titip simbok ala tanpa rupa cinta pertamaku zaman sekolah nyuwun ngapura kalih mama eh kula kinten riyen nggih ketrucut ya ora ketrucut dhisik ya bener juga sih dhisik ki ora niat gawe kowe wong niate ki Jage to. Niate ki ora niat gawe kowe. Ning wadene tuwuh kowe ya gelem ra gelem tak daku. Dhisik ki mau ngarep persahabatan. Iya. Asline gur tak tutul-tutulke lho dhisik ki. Ngono. Ya. Tak dongake. Pokoke dadi bocah sing soleh ya Le. Nadyan to ados saka bapak awan wengi saben helaan nafas bapak kuwi ana donga kanggone tole Damar Tralala. Supaya mangke kabecikan ya Le. Ya. Sok ben aja seneng sinden kok ndak lakone kaya bapak. Ya. Dirungokke ngendikane bapak. Ya dirungokne ya dalange barang rungokno ya. Ya gak jalo sangu kok piye ngono lho. Kula ge adate fitrah nek bodho niku. Fitrah. Paham. Ning wengi iki bapak lagi golek ya. Oh, lagi golek. Biasane sampurna 50. Eh? Biasane sampurna 50. Sampurna 50 urung tak udut engko ndak telakmu gatel. Eh kuwi udute Evo padha sampurna lho. Nah, kuwi bae ya. Nah. Eh, udute sampurna, udute. Ya, ngono kuwi lho calcul, cul tawel iki lho. Kok ya aja nyawang dompete bapak ngeblak iki dhuwit tok iki dhuwit tok abot to abot to iki krici kabeh kok lho tak kira nek gepokan bol krici kabeh iya ya alhamdulillah
selama kowe tak titip nih ibumu, kowe wis tau ngerti duit satu suruh. Urung tau ngerti, rasa aku ndak kaget ya. Yo, gue tau dereng. Sopo? Mae dereng. Masalah mama utawa simbok kuwi urusane bapak. Nah, ya. Ngono, padake. Adimu piye lek duwe adi apa? Sepurane iki nafkahku yang tertunda. Luar biasa iki silaturahmi. Tanggal 17 sing neng Ponorogo. Damar karo kae rasah melu. Tapi ya, ngene iki suwe-suwe melarat aku Mas iki. Aku ki rene arek golek Mas. Lur apa-apa lur. Sampane ngompor-ngompori arek nyetak kemiskinan gua aku kok Mas. Ora lho. Ora lokal. Ayo karo anak kok tabete bapak anak. Iya. Iya ya, mbok disayang sik to. Anake gila dhewe. Engko gek wudu ping 7 ya le semelang nek kadasen kowe engko melang. Ana. Nah wis. Anakku. Ora ngira. Ndek mben ndase sak tokolan lho lahir iki. Kok saiki iso gedhe semono. Malah saiki nganggo helm sesak lho. Orang ngira nek urip lho iki. Kok biyen lobo piye? Kuwi dhisik kan ganti jeneng ki wis ping 3 kuwi. Lah biyen apa jenenge? Jumali. Oh, langgar anget panas step, anget panas step. Neng gone wong tuwa kon bali jenenge aja Jumali, diwali dadi Limaju. Akhire mari ning mlaku ning ngene. Damar kuwi dhisik. Mergo ya Limaju iki. Akhire mantep. Karo mboke tole iki pake mbok diganti wae sing apik. Ganti Damar urip sayahe ning. Alhamdulillah. Ganti jeneng pengen telu ya. Mas Yusuf kula niku nek panggil Mas Yusuf sak rombongan keluarga dhewe Mas. Ayo tangga dhewe. Pokoke titip ya Mas, nyuwun tulung niki semah kula bojo kula aja nganti dipecat. Iya. Sampean tokne mawon mengke lak mencati dhewe Mas. Maksudnya nek wis ora krasan lak pamit karepe dhewe. Awet umur ya Dek. Pokoknya aja lali katok training SMP Muhammadiyah disimpen ya kenanganku karo Damar warisan ya mbok apa ngono kuwi lemah apa katok training bangga kuwi wis suwek nggon lakang didandoni kok jan-jan nggih trimo panjenengan nggih katok training siji ku nggih tesih disimpen jan-jane nggih mboten wis tak nggolap. Syukur lah. Malah mbok golap, padahal katokmu malah tak seneng tak golap figura lho. Tak kayak figura lho. Enek bordire kupu kayak tak bordir neng figura lho kayak. Kok malas? Kenang-kenangan kok malah digolap. Kak ya langsung isin dia tenan ana bordire kupu kayak. Ceritane lah aku dhisik iki mulut utuh Damar iki lah ana kronologine to. Piye kuwi Le? Aku seneng karo kene pas nderekke bapake Mas Yusuf. Heeh. Lah jenenge wong gandrung iki kala mangsane sok ora ngemu papan nggon. Sak gaduhe konangan rohansi grupyokan nganggo katok ya sak kecekele. Lah kono sing nganggo katok ku SMP Muhammadiyah kuwi. Aku kleru nganggo katoke kono. Aku krasa-krasa iki tak nggo mlayu kok rapi nak teng kersil. Lah tak tiri waduh lah nek berdire kuwi lho Dik kisahe kuwi njedul aduh oh ngono kok aneh njedul seorang Damar aduh Damar tralala ijole katok cekak karo katok training ngatur iki kula nuwun sik kula nuwun ora kok kula nuwun tok katur warga sing apik to Pak De sing apik to kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam sungkem bekti kula dateng para sepuh pini sepuh gi sesepuh sedaya ingkang mapan wonten ing dusun Kemiri Kebu. Miri Kebu. Kemiri Kebu. Kemiri Kebu. Kemiri Kebu. Kebu. Kemiri Kebu wae gedene sakmene entae pungkon liar. Miri Kebu. Miri apa Kemiri to, Pak? Pakai K enggak?
Oh, kemiri kebo. Miri kebo. Oh, miri aja, miri kebo. Malik gini pun katur engkang mengkugati. Nggih. Mbah Muji. Mbah Muji. Mbah Muji. Nika Mbah Muji anu. Nah, bener. Apa mau? Ngeluari nadar yeah. Kagungan punagi yeah. Awit Mbah Muji kalau rumiyin menika gerah lajeng kagungan raos pangraos sok nek aku pinaringan sehat. Aku arep nanggap Mas Yusuf Genduk Elisa karo bapake Damar Tralala. Wong iki kelakon. Kula niki kersane afdol Mas Yusuf nyun pangapunten. Nika sarana kangge ngluwari nadar sak ubo rampenipun saking panitia kula suwun dipun asta dateng panggung mriki. Sumangga. Supaya dipun sekseni. Kupat luaripun dipun asta wonten panggung kersanipun dipun sekseni sedulur ingkang kados mekaten kathahipun. Makaten nggih Mas Yusuf. Leres lek. Tutuk. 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 Nyun izin Mas Yusuf okay. Badhe matur kalih para tamu nggih yeah. Nyun iki palilahipun nyun pangapunten monggo monggo Bapak Ibu para tamu kakung putra ugi sedaya para pamriksa ingkang wonten ing halaman menika ugi ingkang mriksani lumantar media sosial yeah. Saya wonten YouTube menapa aplikasi sanesipun apa TikTok oh ora live TikTok kok semule sing bigo ya, eh? Bikin. Sing-sing nek mriksani lumantar YouTube. Oh, heeh. Nggih. Menika Mbah anu pundi, Mbah? Mbah Muji. Mbah Muji. Lah sing iki penting. Lah sing arep diwari niki kok. Mbah Muji supaya ah. Di syuting di sini. Niki Mbah Muji sing penting niki. Nggih. Pundi, Mbah? Mbah Muji. Ana pindah panggung, Mbah Muji. Ana kinjenge bareng lho. Wah, kinjeng apa? Kamera gitu drone niku drone Mas oh, drone. Saking dasane kinjeng ayo oh, so, kinjeng ae sok dolan ning kutho to Mas nak lho ki Damar Pak Lek sok dijak dolan le Pak Lek anu adik monggo Mbah Muji pindah mriki yeah. Ya alhamdulillah nggih monggo pinarak mriki Bapak Ibu nyun pasekseni pun saking sedaya para tamu lan pamriksa sedaya estu kala rumiyin Mbah Muji menika nandang gerah okay. Sampun dipun upadi sarat sarana amrih sehatipun namung kados-kados radi rekaos lajeng Mbah Muji kagungan pangraos nek Gusti Allah ngijabahi aku pinaringan sehat awet momong mawet momong anak lan putu sok aku arep ngundang Mas Yusuf Ansor Genduk Elisa karo yeah. Gareng Tralala yeah. Dalu punika Bapak Ibu sedaya para tamu para pamriksa pinangka seksinipun nyuwun yeah. Pasaksenipun sampun luar menapa ingkang dados punaginipun Mbah Muji Muji mboten wonten malih dewa ingkang motangaken jalma ingkang kepotangan dalu punika kula De Elisa Wimbuh Mas Yusuf Ansor sampun saged sowan mriki nuhoni ngluwari menapa ingkang dados punaginipun sah sampurna katampen mangke gangsaran nggih sedulur kula nggih Mbah Muji menika ingkang menika Genduk Elisa sliramu sing iki ya bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar sehat ya Mbah. Ora entuk lara meneh. Engko nek lara ndak repot nanggap meneh. Nggih. Nek entuk lara.
Eh, pokoknya. Amin. Yoswane pinten Mbah sak menika? 64. 64. Paling panjang Yoswa sehat. Cita-citane nopo? Panjang umur. Awet ngomong anak putu di usia 64 pipise jek lancar. Masih. Mergo selalu minum susu kambing Etawa. Mereke Misuka. Tak dongake sik rene yo. Ji rene anu Mbah anu. Yo kan janji-janji ngono to Pak De. Simbah kok yo awet sehat. Awet sehat. Awet gagah. Awet momong, awet nunggoni anak lan putu-putu. Awet nyekseni anak lan putu nemai zaman kemakmuran. Rezekine kathah berkah barokah. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinayungan dening Gusti. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinaringan keselamatan. Sak dun sak turune Mbah Muji pinaringan selamat dunyane, selamat akhirate. Amin. Allahumma amin. Sah nggih. Wingi kula wonten Madiun dongakne ngeten iki terus langsung sing duwe sing kula dongakke langsung 500.000 ngeten. Ten Madiun Mas wingi Mas. Temediun. Tuwas ora tak elekke mau Mbah Muji tak kon ngatos-atos. Lho makke mawon. Nggih. Siap. Sing penting pipise lancar. Eh, tak dereng nyanyi dereng jare. Ngersake apa, Nduk? Nggih niku wong sampun ditulis kok wis ditulis. Ini tadi minta pepeling, telepon lajengaken sinom nyama. Terus iki ya isih oke banget lek gareng. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik kula saking Bapak Poniti nderek titip mugi kakang kula sampun saged nglipur para warga lan Kang Muji dipun paringi kesehatan sak laminipun. Amin. Amin. Nyuwun gubung asmara diwaca dipinangkani siji-siji ya lek gareng ya. Nggih, nggih. Saya dari karyawan-karyawati pengolahan susu kambing CV Umske mengucapkan banyak terima kasih yang pada malam hari ini mengadakan pagelaran wayang kulit untuk menghibur semua warga, dan saya juga mengucapkan terima kasih. Semoga pengolahan susu kambing CV Umske tetap jaya. Saya minta lagu Lintang Asmara. Wah, kinjenge ya. Satoan. Kon desa banget to kita. Ora ndek, aku malah duwe ngono kuwi kok. Masa duwe ngono kuwi anggerawan tak puasang mulih ngukuti kumbahan ngono wong-wong. Elok men ya. Ono ngono ngukuti. Untung cekak mau. Untung ora golek kamar mandi sing ora ana kendenge. Ndak boleh, Pak. Kula ndek drone beriman kok, Pak. Iya. Dari pemuda-pemudi Kemiri Kebun mengucapkan terima kasih atas bantuannya sehingga dapat terselenggara acara wayangan pada malam hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kegiatan malam hari ini sehingga dapat berjalan dengan lancar dan kompak selalu. Amin. Amin. Kami juga mengucapkan terima kasih pada Linmas yang telah membantu dalam kesuksesan acara malam hari ini, juga kepada komunitas relawan Lereng Merapi dari Freecom yang sudah membantu. Dan dalam suksesnya acara malam hari ini, saya minta podang kuning dipun bawani matur nuwun. Ya. Nah, terus saking Waspendi ngaturaken agunging panuwun dhateng Mas Yusuf sak kru sampun minangkani panuwun kula sak keluarga. Mugi-mugi pengulan susu kambing CV Umske supados paring lancar ngrembaka saged ngurakapi dhateng keluarga sumrambapipun. Dumateng sedaya warga masyarakat ing padukan Kemiri Kebo kisah kiwa tengenipun kanthi menika kula nyuwun lali janjine matur sembah nuwun. Amin. Amin. Heeh. Nderek sekedhik support kabudayan saking kula Mas Sakatirta Gemilang nyuwun gugur gunung matur nuwun. Nah, request caping gunung reokan saking Mbah Slamet Balong Bimo Martani salam budaya lestari budayaku. Siap, Mas. Amin. Saking Pak Haji Saidi kalian Ibu Hajah Tinem nyuwun gubuk asmoro kalian caping gunung. Selamat untuk CV Umske ke-12, semoga sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Dari Pak Bagus Jeporo nyuwun tembang jenang kula sideman kali Lintang Asmoro. Niki wae kula etungi lagune 20 Mas. Heeh. Niki nanggap wayang apa nanggap campur sari iki ya. Saking okehe Mas sing ngersake, saking okehe sing tresno. Ha iya. Nggih mengke raketan pira-pira kabeh diaturke. Nggih. Heh.
kabeh ya ora sedeng no. Sedeng ora sedeng. Ya kene ora sedeng ning gero goro-goro ya. Ya sedeng perkara lakon ben dipikir Mas Dalang. Engko nek ora rampung ya kanca-kanca pengrawit ki mulih sesuk Mas Dalang rene cerita wayange dhewe. Diringi kaset ngono. Ya ora ngono. Ora etok ya Mas ya. Ora gak boleh itu. Satu sepaket. Hmm, sepaket. Minangkani simbah dulu. Tadi yang apa ya? Pepeling apa yang sino sama apa yang apa? Buat simbah muji. Pepeling. Ya. Pepeling Cahayu. Oke. Ya. Oke, pepeling. Di minum susu tadi ya. Pon. Susu mi. Mi suka minum susu kambing. Mi suka. Semua pasti suka. Semua pasti suka. Iya, ini kene kabeh pembuat susu kambing. Mayoritas masyarakat ini pembuat susu kambing. Iya, tur yo rasa curiga susune ra campuri kentel-kentel kabeh. Heeh. Sik sik. Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune. Paribasan lho Mas. Bokong dilumahke ya. Ora apa-apa. Yen ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oleh ya kuwi. Akhir. Nek aku kleru benerno Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Kalau pilih susu biasa itu kan sering dicampur. Nek kene aja curiga, nek kene cetok kentel-kentel kabeh. Kan susu. Kentel. Kentel bukan kentel kentel tapi kentel ya kentel. Bukan kentel kentel ayo kentel di sini itu susunya kentel kentel bukan kentel kentel ya iya iya hey, so bulan balik ini kentel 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 gue gak kerungune gue musik kentel. Ya Mas njajal to, ndak nyoba to. Suka enak banget ya. Langsung biar segar. Minum susu kambing etawa luar biasa. Seko pengolahan, seko peternakan, tekan pengolahan, tekan dadi susune. Dadi aja ragu mergo warga kene iki mentina cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk, produk. Sangke okay susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namane aku kok Mas ngono. Monggo Mas susu. Wong sak kampung. Iki mau kabeh. Kuwi mau sak urunge tekan kene nyetan sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko kono mau. Keblasuk teko kono aku terus nggo Mas piro? Aku yang ngono ta. Pon nggih soren-soren 350. Aku lah yang ini lah, itu namanya memupuk dosa. Sek satu seket enak ra, aku ngono. Kamu ditawari susu satu seket, aku yeah. Main ditawari bapak-bapak kabeh. Kene mbak mampir kene, salah e gede-gede. Salah e bapak-bapak kene. Iya, mau gede-gede entor wah membur. Kolang kalinge. Kok kolang kalinge? Apa kuwi isine salah? Salah gitu loh. Salah e pak salah e. Salah itu isine kentos duduk kolang kali. Iya kuwi apa jenenge? Kentos. Kentos. Ya. Kentos ora kentos. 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 Kene kan daerah sini terkenal salah e ya, Pak. Oh, salah e gede-gede. Langsung mbok cekel salah e. Cekel salah e tak emplok. Pas kowe nyekel salah e perasaanmu piye? Aku yo rasane rasa gede yo seneng mongko katiku cetok pengen tak gawa mule. Anu ngomongnya alon aja digawe ladrang wae dik. Apa ketawang aja koplo ketawa. Aku nyekel. Aku merem tak rasake dulu. Rasane koyo gede langsung tak gegem. Gedel. Kaya kaya apa? Gedel iki. Gede. Gedel iki nek nggonku ingi gedel. Besar, besar om, besar. Gede. Gede. Langsung tak gegem. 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 Ora gegem. Tak lebok ke. Leb. Eh? Di mana? Pertama mbak cekel. Begitu ketok. Ketok gede. Gede. Tak gegem. Gegem. Terus tak lebok ke. Lebok ke. Tak kau mule. Oh, kau mule. Pikirmu apa sih? Kak klimaks. Kau mule kak. Kau mule ya. Pancen salah hebat super. Hewa super. Minangani lagu. Kamu kau mule ya tadi, enggak? Minangani lagu. Siap. Lain rembok salah, mengko meneh. Ya. Enggak. Niki angge bawaan apa langsung? Langsung mau. Mangko tak tak. Ya. Mas Mojo. Iki apa salahku?
Iya. Salahnya titip, guys. Pakai bawa, mas. Ngagem bawa. Langsung tak kok. Ya. Aturake. Ya.
tembang klangenan Mbah Kakung. Nggih, okay. Menika pepeling Mbah Muji. Mbah Muji. Nggih. Yeah. Wis diaturke dengan cantiknya bersama Mbak Elisa. Kalian Carus. Tralala papake damar. Iya. Yeah. Nek cara nggonku kono ora ana basa Gunung Kidul lho. Kuwi di singkat-singkat ditumpuk-tumpuk. Oh. Contone, Mas. Nah, jenenge Mbak Elisa ku ya Lede Sidi ada, Odur Kadar Odus adalah ada sodo. Angel wi. Elisa Urkarus Alaso. Alaso disingkat Lede Sidi ada. Lede. Lede, paleni alon-alon. Lede. Lede. Sidi. Sidi ada. Ada. Ada Kadar Odus. Kadal barang. Ayo Adal Kadar Odus. Adal Kadar Odus. Apa Alaso ada lada sodo. Ada lada sodo. Paling nono iso ra pade. Sumpah iso no ilatku malah keleleken ngene iki. Ada lada lodoro, alasa lada lodudu, alasa lada dadadu, alasa lada lodudu. Ayo nek gareng tralala iki gada redeng. Nek umpama gareng tralala Mas nek Gunung Kidul apa Mas? Ayo gada redeng, gareng. Gada redeng kuwi gareng. Gareng. Nek tralala tradalada-lada. Pun tepangaken kula gada redeng tadaralala piye wau? Tadaralada. Nek bojoku Mas, bojoku. Tadarnidi. Hah? Tadarnidi. Tadarnidi. Tarni. Tarni dadi tadarnidi. Heeh. Tadarnidi gararada. Damarararararara. Heeh. Oh iso dicengkok-cengkok. Dicengkok-cengkok tambah dadar-dadar. Malah dadi ora kenal jenenge dhewe kaya ngono. Ki ana napa lho. Oh napa lho. Diwaca. Oh iki nggo pakareng kok ya coba. Oh aku ya. Monggo Mas Gada Redeng. Gada Redeng, tradala-dalada. Oke Mas, iya sasa susuk. Yuso. Yudusu dudu-dufu. Kepatak. Kep. Kok kepada kepada Mas Yusuf Sogok Pesinden. Kok Soho? Soho. Soho. Mas Yusuf Soho Pesinden. Pak Muji nyuwun Sri Huning. Bonus di dalam untuk Mas Gareng. Dit. Gotuku mari. Anang isore sing lengkap sing komplit. Lah iki sing cilik ki ra mbok waca. Ndi. Ki ngesor ki ya nek tulisan. Ora ding ora. Ono ra dinge barang. Oh. Kok disak dhewe ndono lho. Tulisane lho. Lah nggo tuku mari lho Mas iki. Oh, Mas Gareng. Ya wis ngono lah kuwi to. Tulisane lho. Piye? Dinggo Mas Gareng go tuku mari ning kon pojok no tulisane ora ding ora wacane to Mas lu enek gambare kambing enek gambare kambing kambinge enek ra kambinge kambinge enek ra oh lah enek kambinge ora ora ana berarti wis menggok kambinge ah ora ana klo ah wis no kambinge menggok parang endi ana kambing menggok parang. Dia minangkan ini tunggal bokos tunggal mau pepeleng sampun neng di weduse ilang mega iki mau weduse neng gue neng sapa ya susu wes aku gak tau rasanya aku tekan mah orang aku gak tau rasanya gue tak siarke masjid tok Mas. Kok gak medun mau uang kita jauh seneng jika rezekinya lian tok. Oh 500 kok gur 300 iki apa? Isih. Iki carane iki nyicil ya lek ya. Tulisane nyicil ki lho Renek. Eh biasane iki ngono, mau ngendika Mbah Muji ngendika, mengko kula ajeng anu apa pamundutan ning nyicil riyen iki gangsal atus kula cicil 300. Iki kok dak dikira ndremis golek dhuwit keuangan sapa keuangan? Lah kono ta nomor lurus kok kono no. Sing ndi? Iki nek nggon ngene. Tadar niti. Heeh. Deknya nggo salin ya salin nggo didum kok didum katok kuwi lho trenenge ben diganti nanti didum Mas dadi entuk lagi nek entuk rezeki ora tau tak pek dhewe kok didum perkara wingi kok nek tambane ya disyukuri wae dene ora enek kon ben rata ya engko tukokne kecap nggo raup bareng ngono awet ya Mas. Nah Uya Anung. Uya Anung. Apa ku? Ayo. Ayo. Ayo ki piye Mas? Oh ya ono. Oh ya ono ki ayo.
Oh ya ono dek. Oh ya ono. Oh ya ono. Ayu. Uya Anung, Uya Anung. Uya Anung ki ayo. Iya Anung. Dipinangkani ki mau ya, bar-bar kuwi apa Sri Uning terus ana Gubuk Asmara ya kuwi Sri Uning dipinangkani sikek. Nggih sintene kathah niki napa mboten diajak Maceng. Lek gadah redeng kon milih. Ayo gadar, gadar redeng. Gadar redeng, gadar redeng. Gadar redeng milih. Milih. Sri Uning ta niki? Iya. Sing endi Pak, Pak iki? Sing niki sik wae Mas, gen Ratu Meris kok kene sik kok gek terus rono. Oh iya. Heeh. Kok teko ngene tara diri-diri mandeg. Lah kok nek semene tekan kono lah tara diri-diri sedeng wis senden ngorok ngentut ngeces ngene. Di sik kok kene sik tara diri-diri kamu. Sia-sia banget sih sama tara diri. Kamu dulu, kamu dulu. Rendo asmane sapa? Cahayu. Ayo ben perkenalan dhewe. Yo nek iki nek tok seragame beda dhewe ora ono kembang-kembange iki. Anyar. Ya, Nicola Cindy. Oh, Cindy. Oh, Mbak Cindy tengah kene Mbak Cindy. Ya masih baru di sini. Oh, baru. Oh, iya. Oh, iya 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 iya. Badarudu, badarudu. Badarudu. Kamu pada cadarnya itu. Hah? Pada cadar bukan? Bukan. Oh, bukan. Cadar apanya enggak pakai cadar. Wah, wah, siar lo. Bisa aku. Oh pacar, bukan. Iki aku. Masa Mas Yusuf kok, Mas Yusuf kok pacare Bandar Dadu? Maksudnya Bandar Rudu iki baru Bandar Dadu. Bandar Dadu apa Bandar Rudu? Bandar Rudu. Kuping kuwi anggere anu sok ngene iki lho. Bandar Rudu. Mas Indi. Asale pundi? Panjalo. Oh Panjalo. Ya, Gunung Kidul. Gunung Kidul ya. Saniki umure pinten? 14. Oh kawan belas, masih, oh, kecil. Masih kecil. Sekolah neng enten nduk? Empat Ponjong. Nang sekolahan. SMA apa? SMA apa SMP? SMP. SMP 4 Ponjong. Ya. Katanya training yo SMP 4 Ponjong. SMP 4 Ponjong. Tapi kan Muhammadiyah sing mau. Nah, aku negeri. Oh negeri, yeah. SMP negeri 4 Ponjong. Oh, ya. Ini karena kamu Bandar Rudu, kamu berhak memilih lagu rata dengan nusin yang Sri Uning, sakit. Oh, kenapa mau ada Gubuk Asmara juga? Ya. Oh, Gubuk Asmara. Gubuk. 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 Kuwi mau kan nek sapa jenengmu sapa? Cindy. Cindy lah dadi Bandar Rudu. Gubuk dadi Gubuk. Gubuk ya. Gubuk ya gudu bodoh. Lah iya kuwi. Karep-karep rono kuwi Mas. Adas Madarada. Nah, kadasen kuwi. Ya dibawani ya. Niki dibawani. Ya dong, biar unjuk kebolehan. Oh iya. Masih SMP ya? Iya. Ya ya coba. Sekolah menengah pertama. Sekolah menengah pertama. Tarik diri diki ya SMP. Sampun mana bisa deh, sampun mana pindo. Sampun meh pejah. Aja ngono kuwi melas lho Mas. Ya siapa? Pejah kuwi ora kudu, pejah kuwi ora kudu nyawa. Lah, napa? Pejah eleke, pejah sukertane gergari tuwuh becik apike. Oh. Le menggoke pinter. Tak dari di. Gadar redeng, emang gadar redeng sih. Luar biasa kamu gadar redeng. Tak dari wis ngono wis terus genah gareng nek iki arek gareng asri. Yo. Ngadu. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Ada kudus, ada kudus. Kayak malah iso basa ngono kuwi dolan kok. Malah iso ya. Iya. Iso lho, Pak. Lek gareng. Nundun. Ada sudu. Oh, wedus, wedus, wedus. Wedus, wedus malah. Wedus ta. Wedok ayu, wedok ayu wedus. Ada sudu, Mas Anung. Adus urusun nuru sumunuru. Anu Mas, aku tak melu dalang wartoyo ae mumetan. Wis. Suwe-suwe mumet aku. Bubudur rudus. Lings. Lidung sejem. Sem yang
rambutan lelambahan kangka uri monggo jenengan terusane mandi terus kon ngopo mandi terus lha aku nyawang kowe keter kok keter niku napa keter wing ngantek ora sempat kok iso nyawang kowe lurung rampung-rampung wis wong kok kaya bener rudus apa apa mas apa baru kapur barus lho kapur barus wangine wangi kaya kapur barus lho mas ini padake lemari wae kaya kapur barus iki lha iya ya tak barengi yo iya yuk 1 2 3 Tresno tulus nadyan nengku bekas moro ya yeah. Sampun ya duh iki lak kek bawa oh iya oh wedus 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 bodoh cada-ada sudu wah nak mau weda ayu diarani nak weda ayu nak apa diarani wedus nak elek lebus kok lebus iya sepakanya ayu ya seri uning dek kubukas moro kubukas moro wah sungkem sungkem dek sungkem karena pikirannya tadar nidi terus bapak kilap dek in liwat aku Thank you.
sonor lada-lada. Yatin yatin Bu Yatin. Iya. Ki lek ngepos lak kemeng lho, Dek. Iki jek suwe, Mas. Wis ben piye ben dikak banyu keras wae kowe. Apa tinggal larisan kono sik. Tinggal turu sik. Heeh. Catatan saat jroning ati. Dudul-dudul-dudul ya. Ya ya, skui. Dudulu-dudulu. Dudulu-dudulu. Dudul maksudnya. Mbak siapa, Dek? Mau asma? Cindy. Cindy. SMP. Kelas berapa tadi, Dek? Kelas 2. Wah, kelas SMP kelas 2 SMP ini. Pinter. SMA kelas 1 nguyoi gurune ini. Weh. Aja jujur-jujur banget to. Deh. Wis pokoke kerasan ya melu Mas Dalang Yusuf nggih. Kerasan. Ya, seneng kan perasaannya. Seneng karo krune apa seneng karo dalange apa seneng karo aku. Kok jongok iki aku video call karo wong omah. Lah ngono lah. Karo mbahe wedok. Mbahe wedok. Mbah Siti Lici Siti. Niku mau Mas sampun dipun tembangaken genduk. Gubuk asmara sudah. Gubuk asmara. Ya, Mbak Cindy. Ayo, milih lagi silakan. Yo. Sri Uneng isih wonten. Wisa Tresno juga ada dari Bu Sri Temanggung. Wis kabeh diaturke, Mas. Ya. Kasih apa tadi yang duet itu Lintang Asmara. Pakde Garing bisa nyuarang. Oh, bisa. Ayo kita duet gitu ya. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siap. Nek mung nyanyi kabeh lagu aku apal. Ya, tadi ada permintaan kan Lintang Asmara ya. Oh iya ada. Boleh ya. Oke. Okay. Pae Lintang Asmara tak nyanyekke. Loh, tapi niki iringane tetep gamelan. Loh iya. Oke. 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 Siap. Ansor laras. Kerok ra masalah toh? Oh, tidak masalah, Dik. Tidak masalah. Sing penting susu kok. Wis dimimiki susu Misuka. Misuka. Ya. Sedeng Jepang Misuka. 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 Kok Jepang ya, Mas? Jepang. Pacare Damar ki ya Jepang, Mas. Weh. Jenenge sapa? Amy. Tu. Apa ya kayak laku lali jenenge? Sapa? Kok Miyako? Miyako iki sing gadang kuwi. Sapa? Miyabi. Sansui, Mas. Oh. Sansui. Tak pikir pacare Sansui. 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 Oleh sabon iku. Ya nyat senenge sabun cah kok. Polah marmar. Pi monggo tuku kuwi ta. Oh, berarti pacare sabun. Lintang Asmara ya. Lintang Asmara. Okay. Mangga. Sejaku bisa atuweni marang sang
Mutia Sulaksmi. Mi. Kaya langsung rono. Wong lanang direwangi kaya ini tegel mangan koyone to kowe iki ya. Mi tarini nini. Tadarni di. Tadarni di.
Kadar Nidi, weh, intermeso niki wau lintang asmara, weh, mimik yeah. dulu. Wah, ya aku tak karo menampilkan sinden-sinden yeah. yang pah. Ada Mbak Yadan Tidi. Ada Mbak Nidi Keden. Yadan Tidi, Nidi Keden. Lagi Vidiada. Vidiada, Yodogada. Yodogada. Tidiada, Tadar Nidi, Lidiada. Ini penontonnya mumet kabeh loh, sih. Mumet. Dadah mikir loh ini. Panggil saja semuanya, dadah. Kita pilih dua apa tiga apa empat? Oh ya, Sri Uning. Dua sekalian saja. Boleh, dua yang Mbak mana? Mbak Yadan Tidi. Mbak Yadan Tidi. Sama Mbak. Mas Teh Yanti, alhamdulillah. Mbak Yanti. Ya, oke, okay. Yanti itu Yanti. Yanti dan Tidi, ya Yanti. Piye? Yanti mu apa? Yadan Tidi. Yadan Tidi. Oh, oh, iya, Yadan Tidi. Yadan Tidi. Kupingku ketok sing kleru. Kupingku anggere anu ngene. Mbak Yadan Tidi sama Mbak Vidiada. Vidiada. Ya hati-hati lho nek karo Vidiada iki rada galak lho. Sing mana? Yang itu. Wah, itu tadi wes. Oh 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 oh. Oh. Jake wis sungkeman dhisik. Mbak Via. Lho. Mbak Via Patuk. Pacari. Pacari anakku Damar. Lah zaman kowe tak video call kae kok karo wong e cendhek Semiran Abang iki lho. Ayo, aja gawe ontran-ontran lho, aja gawe perkara lho. Tapi gue. Zahara. Zahara. Sing mana ini? Mbak Yadan TV, Mbak Yanti sama Yanti. Mbak Via. Nomor loro karo nomor papat. Oke. Okay. Ya tuh Rene tuh. Eh? Tuh. Oh, tuh sapa? Mantu. Oh. Iya. Ah iki Mas Juan. Wow, langsung kaya Dursasana to le. Manungsa warta, sing iki lah Mbak Yanti. Iki aku wis kenal. Wis kenal. Bener kowe calon mantuku. Lah nggih to, Bapak pripun to? Wis seneng tenan karo anakku Damar. Nggih. Seneng banget aku. Sing mbok senengi kok Damar iki apane? Lho gagah gedhe dhuwur kaya ngene lho. Ya genah anake gareng tralalalala kaya. Bangga gagah gedhe dhuwur. Ya Allah, Mas Damar. Lah yo ora galak. Aja galak ya nek karo. Mboten kok. Kae krungu mercon wis semaput kae. Oh lah nggih. Mboten kula mboten galak kok. Wong kae tanggane nutup lawang ngono wonge ndelik wedi kok ngono. Kae jenggo kirike dibeleh kok. Kae karo aku kok, Mas. Oh lah fulane papae. Aku ngewaki yo kae. Iya. Lagune wonten Caping Gunung napa? Sriuning. Caping Gunung juga ada, Sriuning juga ada. Sriuning. Heeh. Mangga ya. Sriuning. Di apa Caping Gunung apa Sriuning apike? Ndere. Lu manut. Caping Gunung mangkat, Sriuning gelem. Caping Gunung, Caping Gunung. Niki ngangge jenggleng mboten? Pake jenglenge manut kula napa manut dalange? Manut Bintang Tamu. Oke. Saben bengi Damar atur sopipi, anu posisi. Sopipi. Posisi. Pokoknya aku mumbul jenggleng, nah aku urung mumbul urung di jenggleng. Aturannya lah kata Mas. Iya. Mas, aturannya ngaten nggih Mas? Nggih. Oke. Kowe rajane tuh mantu. Aturannya nek. Senengke to Pak, mantu semene iki. Lho la iya no, kan aku iso nyuli kowe. Sebelum kamu lho. Nyuli. Lho, manggone kan neng kene iki. Nggih. Ora oh, cemburu lho Mas Damar. Iki hak e Bapak. Ya. Wis nang dhuwur kene lokasi kene. Bapak. Kowe ngantek subuh kenong dilatono. Loh, kowe iki menange bapak. Bagiane bapak. Dik, sampean sing bawa. Bapak sing jenggleng. Oh iya. Sing ngrasake anak-anak. Iya. Ono. Iya, ada yo, Du. Saben bengi Oh.
rasane ya ganti di. Aduh, jiding kadet. Ya ganti di. Aduh aku tuh jiding kadet. Jiding kadet. Jingkat. Jingkat iki jiji kadet. Nggih. Lah ya bener ta? Lah ya jiding kadet. Aku di rumah sok kaya nek alam lain to iki aku. Iki bahasa alien. Sewengi iki tek kaya nek negara ngendi ora aku. Cidikadat ini jingkat jingkat ada kodun cidikadat cidikadat jadi jingkat judul ini apa? judul cidikadat jingkat nah kok mau jodol lurung? Wes jodol lurung? Dereng lurung kroso? Dereng kamu kayaknya peng telu kono peng siji kok nek lagi gampang kok kroso nek via mboten. Oh peka. Peka. Iki ndablek. Ndablek. Heh. Mantuku kok peka piye? Oh iku nek kewe ku apuk seni bapakku. Malang rek kowe, malang rek. Muni. Sapa? Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Eh, apa iki? Apa iki? Tanganku kuwi. Iki apa iki? Tak wakili kowe. Heh. Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Nglarani atiku. Endian. Ora sida mah wis. Tak tunjuke dhewe. Pak esik ya Le ya. Yen mamaja mengkaro yen aku mumbul jleng yen aku ngene panggung oh piye kuwi dadi sing ditutuk panggunge oh kan nah, nutuk panggung sik oh, iya. Ro lu oh wong baru wong baru panggung dileng ini ya ya ini panggung panggung ini jleng ya dile iki ya ya adil jarar jikati katat apa jikatmu apa jijing kadet jijing kadet kembang dileng-eleng mah apa banget ya? Apa gon mulai? Seso tak nanggap. Guno. Rodok rene nggon kurang tekan aja dadah. Olah kecedan. Oh, ini jare ra tekan. Sing ndi to raine? Dhuwur. Heh. Oh, lha kono yo nek ra jute kok. Tak kira gelung. Di. Iya. Radon todok. Rantok. Eh? Rantok. Radon todok iki. Radon todok rantok. Oh, radon todok iki rantok. Ya, dhewe mesti. Alah, alah. Ngapunten Pak Ajeng kula gua. Aja-aja tak nggone idep. Ah, aja-aja. Idep kok ngriting. Masa lek kan api, idep iku kudu melentik-lentik ngono. Masa wong idep tukune nang toko tumbas idep cap jempol ngono. Dadi apa kuwi engko? Ben ketemu kancane meneh. Oh, oh. Oh iya. Ben cukul neh. Dilahirkan kembali. Rodorodok. Rodon todok. Rodon todok. Pacita. Oh,
Pada duduk, pada duduk. Ya. Manut aku ya, Mas ya. Heeh, heeh. Ayo. Geblak menak. Mas Kendang. Ngambek, ngadem bedek. Ngada adan bedok. Ngadem bedek. Ngadem bedek. Ngadem bedek. Ngambek. Mas Kendang. Ya ya. Lagi, ini tadi gempa ini sesuai. Ini tadi rondo tetek wayang. Kesenian opo. Aduh, aduh. Kono semangat tok tekan kene kletek-kletek. Panas, panas dingin. Udan. Panas udan, Mas. Udan. Panas udan, udan panas lengaleng. Tapi salto, salto, roll belakang. Rat dari ini dek. Gajah. As, jaluk pengestu. Nek enek opo-opo titip damar ya. Nyonyoki jarane, jarane. Mali ini, tante, tante, yo. Orang yang seratus, seratus. Aku entuk papa sakit lemu. Kayu koprol. Koprol. Orang anggaran UGD. Orang gua koprol koprolan. Kau sih ngarep menafkahi termin ini di siapa? Tadarnidi. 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 Gak nganggu koprol koprolan. Wis tuwek mas, wis tuwek. Mau cari konreokan kok? Sengakon rima, sengakon koprol sapa? Aku lak mau ngile bocah iki lho. Rodok rene engko timbangane neneng kene ngantuk kejlungup lak ngono to. Oh, tak kira kon siap. Aku gak arep ora aku lak ora ngomong arep koprol to, Mas. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Darodong pora? Udang enong. Dong pora. Dong. Dong. Lah ya darodong. Darodong. Eh, ben. Nadian darodong. Nadian wadon sarto ora bisa kumpul Yenduk cah loro Mas Mbak Yadan Didi Vidi ada Mbak Elisa Mbak Ledesi Didi ada Bu Bodo Lede Duduk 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 iya duduk njok piye duduk duduk duduk
Gludak kunung sing sing nganggo eng, nek kuwi rak sing gludak gludruk. Lah aku. Odo rada odo ledeh. Tedep-tedep ngada tedek. Tetep ngadek. Tetep ngadek. Ning tedeng ada. Oh. Iya. Sing penting ora redo-redo tok. Apa kuwi? Runtuk. Rada-rada. Angel. El basa gunung kidul angel. Sesuk ki ana wayangan gagrek gunung kidul iki bahasane sewengi ngene kabeh. Dijamin perjuangan jarak kelingan menelan ayo sinandi nandi
Sodo kodor bidi sodo nyada padang. Sekarang bisa Dudun. Ya, tiga roda. Tiga roda. Caping gunung pun diatur kelek gara. Sampun Mas Yusuf. Tadi wonten ingkang ngresakaken wisa tresna kalian lali janjine ya, mriku monggo dipun pinangkani ya. Engkang pareng badhe nyari rani sinten Mas Yusuf? Mbak niken rumiyin mengko. Oke. Okay. Mengko lagi nyonyane. Genduk niken ya, berdiri. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Drang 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 cerut. Minyak telon semono dong no. Minyak telon kan gorokannya rada dadang. Oh jawa. Apa? Radang tenggorokan. Nggih. Kenduk, Sayu. Halo, Pak Gareng. Niken. Kok saya entek ngene iki akine. Amin gancan. Wis kunjuk susurung. Ampun jano. Yo kurang akeh ya e. Susune. Susu sing coklat pas sing abang. Misuka tadi yang biru. Biru ya, Dek ya. Biru misuka ya, biru. Lagu karo diganjani Mbak Lady Siti ada. Mbak iya Mbak Elisa, sama Mbak Niken. Ya. Aku nganggo bahasa Arab genti. Aku istirohat. Ya, ya wis ngono gandeng ngagi kesehatane ya dijogo. Ora Mas, ora. Tau tanggung jawab kok ora. Oh, ya ya. Ora. Wis tetep nganti rampung Mas yo. Ya, sip. Ya apa kuwi? Taunine kaya kenal. Ning wisa tresna apa? Wisa tresna. Apa maksud sini? Lali janjine. Lali janjine. Anu. Lali janjine bae saka jane Mas Irwan Effendi. Lagu sing viral. Tirner mirngur sir tar tur der. Kurwir ngarjar ner tar war marngur. Iki cara son ngendi to? Sor politron nggon aku kono. Sono. Nek iki lak halo halo halo. Nek iki sone apik. Nek son nggonku kono der dir tur par sar tur duar dir kan halur halur. Mar peror ner mar peror ner perok ner peror ner mundur kit nek son apik we cetha buktine oleh 1 2 3 lho kaya son ngene iki nek nggonku sartur duar tir kar ter ter alur alur sesarengar karyan kir yur sur arsor kuwi ngono tahlilan nggo ndonga apik banget nek kir sarne arpir mar kir. Ayo dir kayak perindapan malah ini tirner mir gur sir tar tur der soalnya gaber gaber ya ublek uta Oh,
ayo kekuatan ceker babat yuk cer cer ner ker ber ner ker ndir ker ker eh sone iki apik yo sen son gon aku kok mas kae son drekmu sepingre mewer mewer iki son apik iki kene muni yo kono munine nggih sebanter salone iki yo iso banter sebab apa mas salone iso banter e ha yo mergo seru mergo apik mau mergo mergo enek es e lho kok es nek ora enek ese ya ora salon ning alon. Oh, ngono ya ya ya. Dadi nek alon kok ngene Mas, nek alon kok bener mirnggur sir tartur gur. Ha ning suarane bening lho ora warmer-warmer. Bener tar warmer gur. Ya dirmu Mas Ngadiyono. Loh, Dion. Ngadiyono. Ngadiyono. Dion barang. Dion, KTP ku Dion. Dien cepi lho. Oh, Ngadiyono panggilane Dion ngono. Heeh. Mbok omong kene jenengku Ngadiyono tadi. Dion. Dion iso Ngadiyono. Jenjene kowe ning kene. Hey! Iki dadah. Iki paha. Iki paha. Mir guru sing tak tunggu kowe ngaca neng tawang tamu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe aman Kawitan kok plupoh seragen paidi laras kok paidi laras lho kok plupoh seragen paidi ya paidi laras plupoh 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 seragen anggo waya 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 jos ya ora nek jos ora nek garek speakere wo iso weroyo weroyo bujur bujur dar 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 mar dir-dir pelander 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 pelak enam lah pelander pelak belum sen-seni kowe ningan We'll be right back.
kasih Mbak Niken. Nah, silakan duduk kembali. Iya. Ayo nyonyane. Nah. Nyonyane. Digandeng. Nyonyane sapa ta, Mas? Nyonyane. Oh, Ngadiono. Iya. Nyonya Ngadiono. Bu Ngadiono. Ndi mau? Oh, iya. Wah, kok ora. Mbak Elisa boleh lenggah riyen iki masalahe perkara keluarga. Iki perkara keluarga. Iki urusan keluarga, urusan kasepuan. Kasepuan, aku gak melu-melu. Peteran, Dik. Iya, iya. Yang pokok yang barang yang uti oh yang uti rene yang uti yang uti ya jari anyar. Nah iya kile sampean menafkahi dek neng pelawasan gitu. Alhamdulillah temonjo digandeng toh ya sing romantis toh ya ora perlu mesra. Lo sudah tidak butuh kemesraan. Oh, no. Nek wis ora jaharan ning jahanam nek ngene iki. Ayo ber dinafkahi kok terus sudah tidak usah mesra. Harusnya kita itu menunjukkan kemesraan kita supaya ditiru oleh masyarakat. Bahwasanya dalam berkeluarga itu harus mesra. Lah sing mesra ning sak niki kedekmen ora. Lah ndempen tak goleki kan ndene ora ketemu lho. Mbok yo sing wis yo wis to dik sing saiki baleni ngono wae. Kok njur baleni ora? Damar yo adik ra. Yo adik ra. Kayake lanang wedok apa banci? Yo aja lek banci. Endi mau? Ayo alah kowe iki anger dituntun kok angel men to. Cek rene. Iki ning dinandine ora tak tuntun mesake kok. Ayo. Ning pasar yo tak tuntun. Ora ning tak tuntun ning pasar ngutil lo Mas iki yo. Copet. Sini sayangku. Soyo pokoknya kecil, sumpah. Saya itu kalau tidak ada dirimu terasa dunia ini maghrib terus rasanya. Oh, maghrib terus? Tidak ada fajarnya, tidak ada subuhnya. Oh, maghrib terus. Petang terus. Iya. Kesini dong. Kamu sekarang langsing apa tersiksa batinmu? Sini ayang. Dulu sing nyiksa nggih njenengan to. Hah? Sing nyiksa ya njenengan. Iya, tapi kan iki aku sing nebus dosa. Anakku ya wis ngakoni nek iki bapake. Heeh. Gur garek sliramu. Nebuse nganggo napa? Lho, sing penting iki lak ati panjaluk pangapura wis sah. Heeh. Wis padha legowo ngrumangsani. Heeh, wis ngrumangsani ngelenggono. Kupat ngelaku ngaku lepat. Nggih. Damar wis ngelenggono, aku ya wis njaluk pangapura. Aku sing ora nglenggono. Karepe. Apa kelakon Damar tak goleke mbok liya? Nafkah kok bola-bali setahun 100. Loh, setahun 100. Lah 100 iso ngurip setahun tergantung bagaimana wong wedok. Lah kuwi ditukake tanggalan lak Januari tekan Desember ya, Mas. Bener. Tukono tanggalan. Kok Januari teko Desember setahun, Dik. Setahun 100 tanggalan. Kita kan keluarga rayap to. Kowe anggere suwe ra tak jak kiku kok ngono ta. Keluarga apa? Sik katon napa saiki katon? Keluarga rayap, Pak. Rayap. Ya sing ngriki speaker sing dirner mir gur der tar tur der. Pun sakniki gek ngejak napa. Saiki ngene lho Cah Ayu, katresnane pun Kakang. Soko adoh iki aku teko. Nyaketi marang sliramu. Lewung. Yen wis caket kowe tak rangkul badan sariramu, njur tak bisike ana talinganmu. I love you. Iya yeah, Mas. Masuk ora Mas? Masuk. Sesuk tak contone. Ngadiono. Padake mbiyek-mbiyek. Yes. Piye panggung piye panggung? Panggung piye? Ngono nggih lho. Sing endi to Mas? Kuwi panggung ala-ali kerupukku to. Panggung. Panggung iki apa to? Alah, le mau kowe kerupuk ngono kuwi lho. Nutuk panggung ngono. Heeh. Kerupuk ngono lho. Ngene ya Dek Cahayu. Nggih, pripun. Ora cedak-cedak to. Lah ora cedak ngono kuwi ora tekan kok ngeyel lho. Nyanyi wong loro. Supaya ne awake dhewe ketok hal sing bungah. Keluarga bahagia. Heeh. Ajak rene. Nembang napa? Apa kok iso? Yasinan apa piye? Apa?
Lewong kok yasinan. Hadroh kok iso yasinan iki. Hadroh apa? Lewong ya, Mas? Lewong ya, Cahyu. Aku mah ora lewong. Aku lewong marang sliramu. Wis, butarane. Lewong 150. Aku ora lewong. Lah piye? Ora. Lho, nglegani kene. Aku ben ra lega, kene mencen ra tak gawe lega. Oh, ngono. Ya ya. Aku nek wis lega terus turu kok, Mas. Ujung-ujungnya rak ming ngono ta. Piye timbang ra omong kok aku. Ya wis tresno bae. Terus jalukmu lagu apa? Tak turuti Cahayu. Wah, wonten pamundutan sinom ta. Sinom. Oh iya. Iso. Ayo kene. Sinom e kene. Bener ini. Sinom gandrung. Yo. Wong sing arep nembangke kene kok. Mosok kene arep gandrung aku. Oh ngono ya. Iya, kebalik dong. Oh iya iya iya. Ayo. Iya, iya sayang. Sayang-sayang mergo lali jenengi. Iya. Moci nem romo lumpi. Pitur. Genderane. Pelak enam. Na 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 na. Mumet ya aku. Eh? Ganti sirah. Napa kok mumet? Mangga dilanjut to, song rembug aku. Manesmu kang seniman tutuk ewang ayu singa putri sandiwati ayane monggo lem ya Cahayu tak bobong tak gendong tak indit wis kayak langsung apa tak seret seret rakatut ya manjing ono taman kaputren ya Cahayu minum rodakol. Apa-apa? Panjenengan riyen. Obat suket po kuwi? Rodakol iki rodakol. Oh. Prokol iso ngantek rodakol. Rodak. Tertentu. Tak tu. Malam Hey.
aja loro kok nang aja ngono. Ning aja ngono. Bojoku tak aturi pinarak lenggah meneh ya lanalan gelange anyar saiki mulo ket mau gur nginang ini ya kemeng ya gelange anyar iki gelange jenengan ku ya apik kok asli nek iki mas iki ya ya asli asli semprotan niki ya nggih wis kena keringet gatel eram niki ya gak apa-apa wis rada ijo lho mas tolong sasiro tak doske teng celekit. Eh ngono aku ya wis ireng-ireng kok ngene ya. Bolot kuwi. Lah iya bolot kula ora ireng-ireng lho bolot. Iya, Mbak Elisa. Monggo katuran jumeneng. Cek-cek. Nggih, ya. Wonten dawuh Mas Yusuf. Ya. Ki gojeke iki diteruske mengko lek guru-guru. Nggih. Ya, kripik gedang, kripik telo, sithik gedang. Duh kuwi parian Mbah Buyo. Tak kira nek tawa kok aku ya tuku tak golek oleh kok. Piye sampean iki? Kripik gedang, kripik telo, sithik edang. Padha rata. Engko tak terusno nek. Gara-gara gojekane Mas Ngadiyono. Nggih Mas Yusuf. Mas Gareng. Mas Gareng tralala, tralala, tralala. Sehat selalu Mas Yusuf bersama rombongan semakin sukses, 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 sukses. Semakin sukses. Sehat, sehat, sehat. Berkah barokah semuanya. Allahumma. Amin. Amin. Dek titip bojo kula kalih anak kula Damar tralala. Beres, beres. Nggih. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan gojekan dalu niki. Mbak Elisa dereke ngatos-atos mengki tendalan. Sami-sami panjenengan lancar anggenipun ngringkit dumugi tancep kaya. Amin amin. Yo, iki pancen tak gawe limbukane le bubar rada esuk Mbah Gareng. Mergane panyuwunan saka menyane Mbah Muji ngersake bubare jam 4. Yo. Nggih, nggih. Rada nyantai, Mak. Manut sing nanggap. Lan sih. Yo. Matur sembah nuwun. Sami-sami Mas. Sedaya lepat nyuwun pangapunten keparang kula badhe nyekar maca padandang gula menawi lepat nyuwun pangapura. Tak kira arep kepanggih wonten tanggal 17 18 19. Oh nggih, siap. Apa kuwi? Payangan mboten? Nggih. Ngene kula pun kosong nika Mas. Oh nggih. Siap. Tak calling panitia ben telepon jenengan. Yo. Masuk, masuk. Heeh, matur nuwun. Sampun nuwun Mas Yusuf. Nggih, sehat selalu. Sami amin amin sehat selalu lek Gareng. Yo. Yo. Kirim Fatihah sikik nduk kanggo para pundhen dalang. Yo, Mak. Heeh. Khusus on ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae ilaruhi Ki Sena Nugroho, wae ilaruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Yo tak direki yo mayo. Oke. Okay. Tan samar pangoreng sotma. Sinuk maya winaya ing asabe sinimpen telenge kalbu. Pambukaning marana tarlen saking liyap layap ing aluyup. Indra pecating sumbana. Sumusuping rasa jati.